Renungan Padinan GKJ Penantoro Jumat Wage 28 November 2019 kacawisaken dening Yono Pepantan Mojokerto. Waosan kabedhek saking Ibrani 11 ayat 1 dumugi 11 ingkang bekaten surasipun. Pracaya iku dasaring samubarang kang karep-arep sarta buktining samubarang kang ora katon. Awit ya marga saka pracaya iku wis kaparingake paseksi menawa Allah karenan marang para leluhur kita. Marga saka pracaya kita ngerti menawa alam jembar iku wis katitahake dening sabdaning Allah. Satemah samubarang kang katon iku dumadine saka kang ora katon. Marga saka pracaya Habil wis nyaosake kurban marang Allah kang luwih becik katimbang kurbane Kain. Marga saka iku banjur kasaksinan menawa Habil iku wong bener amarga pisusunge ndadekake keparingi Allah, sarta marga saka pracaya isih bisa guneman sawise mati. Marga saka pracaya Henok kapulung supaya ora ngalami mati, sarta ora ana kang bisa nemokake jalaran wis kapulung dening Allah. Awit sadurunge kapulung wis saseksinan menawa ndadekake keparing Allah. Nanging menawa tanpa pracaya mokal yen ndadekake keparing Allah. Jalaran sapa kang sowan marang Allah iku kudu pracaya menawa Allah iku ana sarta maringi ganjaran marang wong-wong kang padha temen-temen pracaya ngupaya panjenengane. Marga saka pracaya Nuh sawise kaparingan pepenget dening Allah bab kang durung disengulupi ngestokake dawuh yasa prau kanggo nyelametake keluargane. Lan marga saka pracaya iku panjenengane ngadili jagat sarta dadi ahli waris sing kayekten laras karo prasetyane. Marga saka pracaya Abraham bangun turut nalika katimbalan supaya bidhal menyang panggonan kang bakal ditampani dadi pusakane. Banjur bidhal mongko ora pirsa papan kang katuju. Marga saka pracaya panjenengane manggen ing tanah kang prasetyakake iku dadi wong ngamonca sarta ana ing kono panjenengane dedalem ana ing kemah karo Iskak lan Yakub kang padha nunggil dadi ahli warise prasetya. Jalaran panjenengane ngantos-antos kutha kang dasare karancang sarta kayasa dening Allah. Marga saka pracaya sanadyan Sarah iku gabuk, Abraham kagungan putra wayah, mongko yuswane wis lungse amarga ngugemi menawa panjenengane kang paring prasetya iku setya tuhu. Pekaten waosan ing wajib menika ingkang rahayu inggih menika sedaya tiyang ingkang miraken sabda panjenenganipun Gusti karosaken pun selebting manahipun saha saged katindakaken wonten ing saruting sang patinanipun. Haleluya, amin. Wondene jejer renungan wajib menika pracaya kang dasari tumindak ing gesang. Para sedherek ingkang kinasih, menawi kita ngrembak bab pracaya utawi basa Indonesia iman wonten ing baksan kita kanthi pracaya ingkang kiyat lan kados pundi kanthi pracaya punika saged ngubahaken kita utawi ngarahaken kita nindakaken perkawis-perkawis ingkang ageng utawi ngidap-idapi utawi basa Indonesia punika luar biasa. Awit karana pracaya tiyang punika saged nindakaken perkawis-perkawis ingkang kadangkala boten limrah. Lan awit karana pracaya ugi tiyang punika saged nindakaken perkawis ingkang ndamel renaning Gusti Allah.
Menawi boten awit karana pracaya, kita menika boten saged mangertosi bilih alam donya punika katitaken dening sabdaning Gusti Allah. Kados dene wonten ing waosan kita ing wanci menika, kita saged mendhet tuladha saking tiyang-tiyang ingkang nindakaken perkawis ingkang ageng saha ngidapi-dapi utawi luar biasa. Contonipun Habil, Henokh, Nuh lan ugi Abraham. Tiyang-tiyang punika nindakaken tumindak ingkang ageng utawi luar biasa awit karana pracaya punika. Para sedherek kinasih, sanadyan rikala tiyang nindakaken tumindak ing gesangipun punika kathah pepalang utawi tantangan, punika badhe tetep dipun lawan, dipun lampahi awit karana pracaya utawi iman punika. Amin. Pitakenan kangge panyuros kita ing wanci menika ingkang setunggal, kados pundi kapitadosan kita? Punapa kita punika sampun gadah kapitadosan utawi iman ingkang kiyat? Kaping kalih, punapa kita pitados bilih Gusti Allah punika saged nindakaken perkawis-perkawis ingkang luar biasa wonten ing salebeting pagesangan kita? Kaping 3, punapa kita punika siap kangge nindakaken perkawis ingkang ngidapi-dapi kanthi kapitadosan utawi iman kita punika? Sumangga kanthi panyuraos ing wanci menika kita nitipriksa pagesangan kita utawi tanglet dhateng gesang kita piyambak. Lan sumangga kita ndedonga. Duh Gusti, mugi paduka mitulungi kawula kangge saged nggadahi kapitadosan ingkang kiyat lan pitados bilih paduka saged nindakaken perkawis ingkang ngidapi-dapi wonten ing gesang kawula. Lan paduka mugi maringi kekendelan kangge nindakaken perkawis-kawis ingkang paduka kersakaken. Wonten Sang Kristus Yesus kawula ndedonga. Amin.